sawetawis wonten siang kalenggan saka panglipur sesarengan Sukranada Indonesia. Pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal melani kadang-kadang karakter RPP wonten alasan terasa katelan pangen Raden Asri sawetawis setelah gelem bisa kagum jampi saya Panjenengan Sinawi Makaryo Kinaryo Pramuladine Bardianta Sakurang siang kalenggan tan ngantun sesarengan suara Andika FM. Oh ngendi nggonku golek buat abote aku pengen nadyan ada kabaran mau menuruti karepe ngati pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal melani Diajeng Veronica ngruntuti permintaan saking kadang-kadang Sinoman Pramuladi Parjian.